Ah, semah do sibuk dhewe ya. Dolane do duwe cewek. Lah kowe rumangsa ganteng ora ndek cewek yuk gawe apa? Kan cewek kae wani nyerek ira. Nek wani tak bayar 200. Aku wani numpangi, kayak tumpangane 300. Tenane. Dite to? Ya wis mengko duite gampang. Sing penting oleh nomere. Ho, cah kene kok. Jajali wani ora. Oke, tunggu ya. Utek wani ora kae. Nah, jajal dhisik. Mbak. Jaluk nomere oleh ora? Kon deli kae. Dene ae nomere. Kok iso ya? Kok gelem wedokane kok kono bae kok gelem wae lah nek aku ya sota kok. Rai. Kok iso oleh? Oh. Ayo bayar ya dhewe iki. Lho, Abel. Halo. Wah, ya tenan nih. Kacau dhewe. Itu omongi kok. Lah kowe omong so aku ya urung kelas to. Bayar iki. Rugi gede nak carane kok kene iki. Bayar kene. Nah, Wah, cocok iki. Orang ngerti aku di trik po. Iki ceritane ngene, Mbak. Aku kon njaluk nomormu. Iki ono calane duit 500.000. Lah engko kono sing 250, aku 250. Piye? Oke, deal siap.